galang sabore tumrap patrape Janaraga iki ora luput ya mergo duwe tekad kepengin dadi prajuriting negara mongko dadi prajurit Ngamarta ki syarate kudu dejontrot brana utawa dhuwit marang piyayi-piyayi sing duwe wewenang nampa karo prajurit mau yen ana lakon kaya ngene nganti Janaraga dadi maling sing salah malingi apa pejabate saranane wong yen luhung tak lopo kurang kulit eli ngosolah jatmi anakku ngger Janaraga ana dawuh apa sih mbok mumpung dina iki kowe bali dasare aku dadi ibumu duwe kewajiban nuturi lan ngelekake marang kowe supaya dadi wong becik pakartine lan apik tumindake kowe tak kandhani ya Janaraga pangeran kuwi nitahake menungsa ana alam padang wis ginaris anut kelawan adiling kodrat Gusti Kang Maha Urip kuwi maringi urip marang titah wis dicawisi penguripan lan jatah rejeki dhewe-dhewe dene supaya menungsa antuk rejeki kudu tinuku sarana budidaya sarta ndedonga dene carane budidaya menungsa kudu nyambut gawe anut kabisane asile mbuh akeh utawa sithik sing bakul liwat dalan sing bener aja nganti nerak aturaning agama lan ngrugekake marang wong liya mergo rejeki kuwi yen entuke liwat dalan ingkang nista upama dadi panganan dipangan malah dadi sumber lelara lan ora ana critane wong tumindak nista kanthi srana budidaya utawi golek dhuwit bisa nentremake marang pikir Ngger Janaraga dina iki wong desa manah ilang padha goreh rasane mergo anane Durjana utawa maling sing meh saben bengi nyolong bandane kawula nadyan to maling mau durung konangan nanging aku wis ngerti aku wis sumurup sing dadi Durjana ora ana liya kejaba kowe anakku Ngger Janaraga mula dina iki aku njaluk kanthi banget dharma marencung cupeten gaweamu sing nista kaya mangkono wong tuwa ngendi wae ora ana sing udang kelawan anake supaya dadi maling dadi Durjana kuwi pisan pindho ora konangan nanging suwe-suwe mesti bakal kadenangan merga pangeran kuwi ora bakal ngridani tumindak sing culika kaya jeneng sira Janaraga matur nuwun Simba kowe wis ngelekake karo aku mergo gedene rasa tresnamu marang anak ning ndak rewangi dadi maling iki mergo aku duwe gegayuhan sing luhur aku pengen dadi wong sing piguna tumrape negara lan ngangkat derajat kamulyane Simba apa sing ndak gayo Janaraga aku pengen dadi prajurit aku pengen dadi Sentana Praja aku pengen ngenger marang negara Ngamarta aku kelingan biyen Pandhawa sing bisa nentremake Eka Cakra merga saka kamurkane Prabu Baka biyen aku kepengin suwita marang para Pandhawa yen pengen dadi prajurit kenapa kowe kok malah dadi Durjana mongko maling kuwi musuhe negara nggih Simba kudu ngerti wong arep nglamar dadi prajurit kuwi ora mung sangu kepinteran lan kasantosaning raga nanging kudu duwe dhuwit jaman saiki yen ora duwe dhuwit ora bakal ditampa dadi abdi negara mbok panjenenganmu kudu ngerti aku dadi maling nglumpukke brana picis kanggo
kanggo srana aku men dadi prajurit negara Ngamarta. Yen laneng kalangguan negara Pancamontar pinon leraka konang suram sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga batu-batu Pak anakku ngger Janaraga pupusan gegayuamu dadi abdi negara nadyan to niatmu ki apik nanging caramu sing ora becik mbokmu luwih marem lan tentrem yen kowe nggarung luku dadi wong tani nadyan to asile ora sepiro nanging bisa nentremake rasa ngger Janaraga wis mbok kowe ora perlu ngelikake karo aku nanging dadi Durjana kuwi dosa sing gedhe lho nggih. Yen nganggep dadi Durjana dadi maling dosa sing gedhe, aku tak takon. Gedhe ndi dosane karo pejabat sing gaglak bandane rakyat kae? Pangapuramu simbok Samira. Yen liyane bab iki aku ndok elekake aku arep manut bangun miturut ing reh dawuh. Yen perkara Janaraga dadi maling aja kok penggak. Aja kok simbok sing ngimutake dewa mudhun nggo gawan bedhek aku ora bakal leren anggenku dadi maling sadurunge mlumpuk branaku. Kabar sing sumebar warta sing rata dina iki manah ilang arep ana wayangan. Aku iso nggambarake mesti wong manah ilang kabeh do metu saka omah kabeh do nonton wayang ing wanci bengi. Sajrone wis mane wong manah ilang kothong grogotan nek colongi bandane. Pangungno ranglake nyap langit kalangguan aglapan
jam ning talaga kati langit mambang tang pasulan upamaneka lintang toya kusuma ya sumawur Ndara Arjuna kepiye Kyai Semar ingkang nembe rawuh wonten ing Manahilan menika sang dalang sabda Kesawa saking Giri Wulung. Nuwun pangapunten Ki Dalang Sarawudika. Kula ngaturaken pambagi panakrami mawan tuan tuwa Bonju. Inggih. Raden Arjuna sanget anggin kula nampi dening ngantos semanten sih kadarman ingkang ndika paringaken dumateng kula. Ngaturaken kawilujengan Ki Dalang wonten ing dusun kula Manahilan mriki. Kula ingkang dipun sepuhaken wonten ing mriki nami kula pun Demang Ijrapa. Inggih, wilujeng niskala Ki Demang boten wonten sambikala setunggal menapa. Menapa Ki Dalang semunipun cuwa ing penggalih? Nalika semanten kula matur bilih pagelaran dipun gelar mapan wonten ing kasatriyan Madukara sakmangke kedah kula boyong mapan wonten ing Manahilan. Aduh Kyai, babar pisan boten wonten ceceking raos gelo lan kuciwa. Jernyatanipun kula menika dados dalang namung mili lan nderek pikajengipun sinten kemawon ingkang nimbali dumateng kula. Malah mapan wonten ing Manahilan papan ingkang asri kados mekaten cedhak kalian para kawula kula kepengin ngrembakakaken wujudipun budaya wayang supados langkung dipun tresnani kalian sagung para kawula dasih. Syukur menawi kados mekaten. Lah ndika sak kanca sak rombongan badhe ngersakaken dahariyen napa pripun? Mboten, kula sak kanca menika mboten nate maem saderengipun rampung wayangan. Dados menawi dugi wonten ing papan ingkang tinuju dipun tawani menapa kemawon mesti sami gedhek. Yen dipun peksa malah mangke malah kuwur baliwur anggenipun badhe nabuh gamelan. Merga pengrawit menika ugi sinebut wiyoga. Wiyoga niku tegesipun semedi tanpa benten kalian tiyang ingkang nyambung raos kalian ingkang maha kuwaos. Niki enten rokok grendel kersa nggih rombongan jenengan nika. Lah nika napa-napa purun patone kena disumet nika niku. Lah nggih. Klebu Ki Dalang mangke nyambut damel mayang sedalu natas nggih mboten kersa dahariyen. Mboten nggih matur nuwun mboten. Matur nuwun sanget. Nggih. Gandeng menika ingkang kagungan hajat Ndara Margana kalian manten kekalih Ndara Antasena, Ndara Dewi Manowati sampun sibuk. Dasaripun menika sampun jam 09.00 menapa langkung prayogi wayangipun enggal dipun wiwiti. Sorote pandam sumuluk hamadangi jroning pasarean menani wadana remu-remu kalingan angrangan sang hyang manahen kum sumungkem bulen
ana nadyan taswau manah hilang padang jinglang langit biru resik bareng sang Anoman Prapta saryang gotong nata Ndrawati ngaleden nandang ruga sakala gaweng satemah jawah riwis-riwis jagat saisine kaya melu bela sungkawa mulat nata Ndrawati ingkang nandang ruga langkung-langkung sang Arjuna kembeng-kembeng kang netra ngalumpruk datan darbe karkat hamung angrangkul dumateng angganira ing kanembe nandang gerah paduka menika socaning rakobaring jagat pangejawantaing dewa parandene ngantos tandang ruga gilang-gilang prasasat kados punarpa kadi mekaten Para Prabu Para Prabu monggo mlaku Para Prabu Kakang Semar iki lelakon piye sajroning Janaka seneng-seneng merga duwe gawe mantu nyawang kahanane Kakang Prabu Mbak Awan malah campur sarian niku pripun? Ya napa-napa to napa-napa ya tenise ngono kuwi. Aku karo kowe lha yo milih karepe si Ndara Arjuna. Ora apa-apa. Lah wis bathi 500 iki, Dik. Kula tak mucuki kemawon. Ora iso. Iki ora sembarang dalang mucuki ora. Kaya apik-apik pucukane. Ayo. Kula tak perang cakil. Renek perang cakil iki lakon tus kok perang cakil ora. Wis to ngenteni wong saka sapa ngerti lek Ndara Manwati njur bobot babaran njur kowe diundang sapa ngerti. Wis ana mundur sik. Urung bejo ngene tegese. Sing sregep tirakat to. Lho pun tirakat bendina. Elok apik kuwi. Mergo nggih bendina mboten enten sing dipangan. Kula tirakat kados mekaten. Gebyakan ning omah dhisik. Dipamerne tangga teparo kula gebyakan teng omah mayang dhewe kula ragati dhewe enten lek ping 17 anti omah kula entek kendaraan kula entek nggih gebyakan kurang akeh jenenge ngono gebyakan minimal ping 20 kok ana mundur iki piye to wayangan malah tintrem kaya ngene sawangen kowe iki aja ngawur Bagong apa sesembahmu Ndrawati digendong Anoman mrene mergo nandang gerah. Elane. Kresna kok ya iso lara ngono. Ngono ya alah lek enom biyen wedokan ae. Yo bareng tuwek mirot cangkeme ya ampun. Kedep sisih. Ngene ngundhuh wong pakarti karma ngono kuwi. Bagong ora mingkem lambeng tak sigar sirahmu. Mboten saged mingkem. Bret meneng. Bret. Kepiye Kyai Semar? Monggo Plati Renggang sawetawis. Ki sabdake sapa? Wonten dawuh. Dalang niku yen dalang sejati, kejaba nglampahaken lakon kala mangsa yen ana wong lara, ana wong nandang gerah niku bisa ngusadani. Inggih badhe kula cobi. Mangke Sinuhun Prabu Ndrawati kula trimapanaken wonten sak wingking kula nalika dalang. Mugi-mugi awit kersaning Gusti kula tasih anggadhahi kemanden
mangke bibar wayangan cobi kula tak budidaya musadani dumateng Nata Agung Ndorowati. Syukur menawi kados mekaten. Lah niki kula tak perintah dumateng para rombongan kula supados nata gamelan lan ugi keliripun. Ki Gembut Kiji lan ugi Ki Nur. Ayo gamelane ditata sing kanthi becik digelar kelire barengan. Mangan jur lakune angin gugur agraning harga kelir ginelar gamelan tinata mapan wonten ing Manahilan mahargya dumateng Raden Arjuna nggenya kagungan kersa mantuk wasyaga nenggi sang dalang sejati sabda Kesawa wis lenggah ana sak ngajenging kelir ingkang rinengga endahi banget wiwit tengen saka Bayu nganti Bayet wiwit saka Buta Raton nganti Kembar miwiti patalon ayakipun panyange diwiwiti yo nonton-nonton yo asik-asik ayo Mas Waju asik-asik aja Kesawa miwiti genya netepi dharma anglar kelir hambabar weriting lelampahan para kawula ing Manahilan nilaraken wis manira sami mirsani nganti susukan sajroning wisma kotong lompong suwung mangkono cancut nenggih sang maling Janaraga andodosi wismanipun para kawula sarwi amendheti brana picis prayitna Kyai Semar Badrana kula aturaken ing ajeng bilih malingipun niku jarene tiyang Manahilan niku mirip kalih jenengan mula nggih ngresiki jenengan asma panjenengan kawula padha mlungkuk teng mriki omahe Dakata cobi mang oyak mang goleke malinge yen kecekel mang beto mriki yo Kyai
Antasena. Reko-reko ngangge blangkon cilik kuwi lho. Nggih blangkon kuwi lho. Lha kuwi lho. Nyiter kuwi lho, nyiter kuwi lho. Malinge munggah panggung, malinge munggah panggung. Ayo Dewa, Dewa dicekel. Ayo cekel, cekel. Ayo cekel, cekel. Lambene do mingkem ora. Dalang enten maling munggah panggung. Nika reko-reko ngangge beskap abang nika. Ngangge blangkon nika. Mangku siter nika lho. Nika maling kula cekele dene samangke. Mara gage gatekno rembuke dalang sabda Kesawa. Ayo dolan siter ka lho, nik ngono lho. Lambene mingkem dhisik. Cak-cakane manten nek malah kaya ngono. Kowe tak kandhani, Antasena lan kabeh para kawula mananggalan. Wis marambak makaping-kaping panggung wayang diganggu dening wong sing ora tanggung jawab. Ana sing nyiram kelir nganggo umben-umben, ana sing bandem kelir nganggo botok. Ana sing ngancam dalang nganggo pedhang. Mongko wayang kuwi tontonan sing tentrem kebak ing reh tata krama. Mula gatekno rembuke iki sabda Kesawa. Sapa wani sing wani ganggu wayanganku, ganggu panggungku, musuhe sabda Kesawa. Piye kuwi? Lah nek maling piye lho? Enggak panggung lho. Sik nuwun sewu Ki Dalang. Nanging iki ana maling sing munggah panggung golek pengayoman. Maling mau kudu dicekel merga wis ngganggu para kawuling manahlan. Sapa wae sing ana dhuwur panggung wayang iki dadi tanggung jawabku. Aja ngganggu dalang sing lagi mayang. Mengko yen rampung wayangane perkara maling aku sing tanggung jawab ngrampungi. Yen do ora mundur njal tak badhem cempala sirahmu kuwi. Mundur. Ki Dalang sabda Kesawa mbacutaken genya mayang. Hanyepeng wujudipun wayang kekalih nenggih Bathara Kala miwah Sang Hyang Bathara Guru ingkang den critakaken nenggih Sang Bathara Kala tansah nyolong bayi tanpa dosa den gaglak den pangan wani mangkono kaya anggugah rasane maling jana lho.
Bathara Kala. Tak gatekake wis marambah makaping-kaping anggenmu ngumbar kamurkan. Mangan daging bayi menungso. Mongko ulun lak wis paring pranatan ya mung bocah Sukerta sing durung antuk pangruwatan saka dalang sejati sing kena ndok pangan ning nyatane kok kowe ampyak awur-awur. Rama Bukulun Bathara Guru, nyatanipun jaman sakniki pados bocah Sukerta menika angel. Saben badhe kula pangan mesti dhisik kalah dhisik kalian dalang ruwat dalang sejati. Yen ngono anggonmu murang tata nyolong bayi saka wong tuane cetha lamun ta tumindak sing nista. Bathara Kala, kowe golek wareg ya kena, golek mulya ya kena, ning aja ngrugekke karo wong liya. Yen kowe duwe luput karo pangeran waton tulus anggenmu tobat lan gelem njaluk ngapura, mesti bakal antuk pangapura. Merga pangeran kuwi sipate maha welas lan asih. Nanging patrakmu nyolong lan mateni bayi iki dosa karo menungsa, dosa karo wong tuane bayi, lan uga dosa marang pangeran sing nitahake bayi mau. Kowe dosa karo menungsa, dosa karo Hyang Agung. Yen kowe gawe dosa marang pangeran lan menungsa, titenana sajeke urip ora bakal tentrem. Apa wae sing ndok gayo mesti mrucut, satemah uripmu mung kegubel dening rasa getun lan bingung. Oh, ki dalang sabda. Kados bledhek sewu ingkang nyamber dada kula. Kula cumantaka matur kula tingali sampun rampung anggen dika ngasta pedalangan ngrampungaken dhumateng lakon. Kula pancen dados maling. Ning anggen kula dados maling menika pados arta supados kangge njejontrot dhumateng para sentana praja. Kula mboten badhe dipun tampi dados prajurit menawi mboten ngangge dhuwit. Raden Arjuna. Nuwun sewu Raden Arjuna. Sakwutuhe tumrap tatrape Janaraga iki ora luput. Ya merga duwe tekad kepengin dadi prajuriting negara, mongko dadi prajurit Ngamarta iki syarate kudu njejontrot brana utawa dhuwit marang piyayi-piyayi sing duwe wewenang nampa karo prajurit mau. Yen ana lakon kaya ngene nganti Janaraga dadi maling sing salah malingi apa pejabate? Caritane satriya linuwe kang mardi mring kautaman. Janaraga blegermu durapmaka yektine duwe tekad lan niat ingkang luhur kaya mengkono. Yektine tumrape para Pandhawa babar pisan yen nampa nglawan calon prajurit ora nggunakake probiya apa-apa. Ning kala mangsa wong-wong sing ana sak ngisor kuwi sing gawe reka daya. Mula ripalungguhan iki jeneng sira ndak tetepake. Lerena anggenmu dadi maling, ndak tampa dadi prajurit Madukara. Aduh Raden, matur nuwun Raden Janaka.
Penemban Anoman wonten dawuh Ki Dalang nyuwun pangapunten lan nuwun sewu cobi Nata Agung Ndarawati menika radi majeng mriki kula tak nderek budidaya mugi-mugi Sri Bathara Kresna saged eling dumateng Purwa Duksina. Kaya ambisu melu nekseni dumateng Ki Dalang sabda Kisawa ingkang nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa awis tingkal tingkem netra kekalih kaya mati jroning urip-urip sajroning pati liyep layape ngaluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati mangkono kaelokan sumunar mawa teja gedhe pangaribawane Ki Dalang sabda Kisawa dupilang saka pandulu wantah wenteh nenggih Jawata ing untara segara Sanggang Bathara Wisnu jumlorot candrane nganti kaya lintang alian manjing mring anggane Nata Ndarawati dadi srana waloyane Pamadangi jagat tumungop-mungop paning saputa ing ukir martabak sumirat neng soroting surya mega lan gunung-gunung kala nalapa Kresna tan tulus hanyakare rumaos padhang tetrawangan manah kula Kaka Prabu dene paduka sampun waluya jati-jati temak mulya sinuwun Ndarawati kula nderek mangayu bagya kula nderek remen sinuwun iya nadyan kaya ngapa lan kepiye yektine Ratu Ndarawati ingkang diagung-agungake kelawan wong pirang-pirang kuwi nalika aku isih muda tumaruna Kiai Semar lak yo presa aku dadi branda aku dadi begal molimo madon minum main kabeh ndak tindakake mula bareng aku nandang roga nandang sakit ndak tampa kanthi ikhlasing rasa muga-muga kanthi aku lara bisa nglunturake dosaku sing sak gedene lak gunung
dherek nekseni apik-apike wong niku yen ngrumangsani kleru lan ndodho marang keluputanipun. Ning wong sing wigati sak mangke sampeyan sampun waloya mila kula nderek bombong. Gandeng ingkang rayi Madukara menika kagungan kersa mantu. Mantu dhumateng temanten kekalih nenggih Ndara Antasena kaliyan Dewi Manowati kula tak nderek matur. Tiyang gesang bebrayan bangun bali wisma mekaten namung sadrema netepi dharma. Supados temanten kekalih gesang linambaran katresnan miwah ngagengaken rasa asih. Ndara Antasena lan Dewi Manowati menika minangka talang utawi sarana saking Gusti ingkang nyipta bumi sak isinipun. Supados samu barangipun dados sarana tumangkaring wiji suci. Mrih tetep lestari mangkar makhluk nenggih jalma menungsa. Kejawi saking menika tiyang rabi niku mboten namung bab pribadine manten lanang lan wadon nanging menika badhe dados pirantining bebrayan ingkang winengku dening keluarga tata krama lan budaya. Dados manunggaling temanten kekalih menika sami kemawon kalian njodhokake budaya loro sing ora padha. Bab menika mugi antrambahi dhumateng keluarga ageng Bapa Margana sekalian Ibu ingkang ripalungguhan samangke ugi mahargya putra Dewada Siwi Mbak Siti Mardian Isroah SPD kalian Mas Elias. Mugi-mugi tansah pikantuk wahyune jodoh